Ya, ayo nih. Emang orang nyangoni aku loh nyo. 20 ae nyo. Oh gak kayak beda wae kerja Ayo kene nyo, 20 ae nyo. Iya delon yo, Pak. Delon ya, awas ora nyawer. Ya, Gang Doli, kabeh pancen luputku terahno. Hah? Katanya MC Pasukan sendiri goyang dulu. yo bergabung. Manunggal bakti monggo. Sesuai permintaan Mas panjenengan. Gendon, Lagunya sendiri yuk. goyang kok ambek kanca-kanca nih. Lah ya, dompetnya aja carry to. Kabeh pancen luputku. Ninggalake sliramu nganti nekatan po aku jagur ning lokalisasi ketonku kepati-pati wis ngromongso jalari. Terima kasih. Kepiye wae tak golek lungamu ana ngendi. Ayo goyang ini ya. Kaparani ana koji jarene wis pindah doli aki-aki tak tututi jare wis ning Kalisari. Goyang yuk. Goyangan baben lambayan tos kabeh wis talajai kok ora dikirim malayan mapanmu ono ngendi. Ayo nyo kene nyo. Ayo sat-sat. Kabeh kesuwen. Kesuwen. Aji. Ya. Terima kasih, terima kasih. Ya, hati-hati. Gak boleh gitu. Halo. Goyang yuk. Gak boleh ya. Goyang yuk. Ketonku kepati-pati. Goyang aja sini. Wis ngrumangsa jalari. Hehe haha. Kepiye wae tak golek. Ati ya. Mapanmu ana ngendi. Aka musik lagi. Terima kasih. Goyang yuk. Taparani ono koji jos jare
wis ning Kalisari dan Bali. Oke. Terima kasih ya Mas. Aman ya bro iki bro?